Mas nek jenengan jawab pemimpin padha ilang akale. Soale pemimpin saniki padha ilang akale malah pinter ngakal-ngakali masyarakat. Jenengan tanglet boleh kali Pak Lurah. Pak Lurah niki kok dalane tenggene kori ana sing tesi bosok. Ini dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi, dalan nasional, apa dalan bayi? Alhamdulillah Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Yang mana Pak Lurah? Kok wah, ingkang ngagem koko putih. Masya Allah. Pak Camat, Pak Kapolsek Pandaramin, dari tadi Pak Lurah kalem sangat karena memang jujur saja masuk tenggene dukuh kori kidul nglegok mriki pansi desane makmur, tapi pas awal mlebet kok aku batin rada plosok dalane bosok. Jenengane ana dalan bosok ora dikeproki. Tenang saja Pak Lurah, saya tidak menyudutkan Pak Lurah, justru saya akan memberi pembelaan rasa surah-surah. Menawi ada fasilitas umum yang belum terbangun, tidak serta-merta salahnya kepala desa. Tanya dong sama Bu DPR yang dana aspirasinya banyak. Tanya dong sama Pak Camat, ben boten camat comot. Jenengan tanglet boleh kali Pak Lurah. Pak Lurah niki kok dalane tenggene kori ana sing tesi bosok. Ini dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi, dalan nasional, apa dalan bayi? Kemudian Pak Lurah, ini jalan rusak pasti ada sebabnya. Apakah dana APBD APBN-nya belum cair? Apakah niki dalan bosok amargi cuacanya ekstrim atau tanahnya yang labil atau muatan yang lewat melebihi kapasitas, atau niki warga masyarakat kori onten sing nampi BLT onten, kata sing nampi PKH nggih wonten. Nah, selama Anda masih menerima BLT dan PKH sampai tahun 2025 ini, ya silakan nikmati dalan bosoknya. Karena BLT PKH pun sebagian ikut dipundhut saking dana APBD lan sakiturute sing kudune nggo mbangun dalan, sawetawis harus untuk memberikan yang BLT dan PKH. Maka kalau dari zaman Corona 2021 sampai 2025 Anda masih menerima BLT dan PKH, maka sampaikan ke Pak Lurah. Pak Lurah, Pak RT, Pak Kaum, ngapunten kula niki ya wong ora duwe. Kula nggih butuh duit. Jangankan kula, yang sugih saja tetap berusaha untuk menghasilkan duit. Tapi kula kok wis 5 tahun nampi BLT dan PKH. Bukan kula sok semugih niku mboten. Tapi nika ana rondo anake 5, umahe gubuk reot, ora duwe bojo lanang, jebule ora nampa BLT, ora nampa PKH, maka jatah bagian saya paringaken karo rondo ki mau. Ngono. Ibu-ibu klambi ungu sing unyu-unyu batin ngene, eman. Selama masih punya pikiran eman, yo kapan Indonesia badai merdeka? 80 tahun merdeka ya mung hanya sekedar cerita. Karena biyen zaman Mbak Kakung cilik, zamane tesi paceklik, durung ana lampu listrik, diane sentir cilik terik-terik, mergi dalan tesi padha cebrek, sampai bajune karung goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudeg. Sampai biyen panganane ora istimewa, mung telo jagung dipangan mendelik-mendelik. Nah sakniki zamane pun merdeka, mergo biyen para pahlawan kita direwangi toh nyawa tumetes sing luh dirandepani Bantara diiyak-iyak Jepang, diiyak-iyak Londo.
Maka supaya Indonesia tetap merdeka tenggene tahun 80 menika monggo ana madrasah ana TPQ anak-anak kita titipaken ken sami ngaos ken sami ngaji. Karena Syekh Abdul Qadir Al Jailani ngendikaaken anak yang ngaji menjadi santri adalah arsyadun nas, pemimpin di hari depan, dan di depan adalah orang-orang yang sukses kalau dari sejak kecil do ngaji rumiyin. Apa hubungane? Pangapunten. Wong kok ngaji mestine ngerti ilmu agama. Nek wis ngerti ilmu agama dasare urip, ari dadi PNS ya monggo. Arep dadi polisi nggih terserah. Arep dadi DPR, dadi camat ya pantes. Sing penting ngertos dasare agama. Mula nek wong ngerti dasare agama ketika dadi pemimpin yo duwe siasatul mulki melek dengan keadaan zaman. Tapi wis duwe ilmul ulama dasare beriman karo Allah ben dadi pejabat sing bener. Soale menawi pejabat hari ini hanya tahu politik, hanya taunya supaya karirnya baik, tapi ora didasari agama, amangka sing duduhake ya diterjangke mawon. Mula untuk menuju 80 tahun Indonesia merdeka, amangka Kanjeng Nabi titip donga, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Kenapa kok pemimpin kedandungo ngaten? Mboten namung pemimpin arep mangkat kerja nyambut gawe metu saka ngomah pun kulhu falak binas wis ndonga mangkat saka dalem ditambahi Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa yang hak adalah hak lan paringono daya kegiatan kali kula kangge nglampahi barang sing hak. Contoh kecil, mboten namung pejabat, mboten namung polisi, tentara, Pak Lurah, panjenengan badhe mangkat ngarit, pirsa ngarit napa mboten? Cara mriki napa? Ngerumput, ngarit, ngarit kok dadak Allahumma arinal haqqa haqqa nggih ben ngertos hake mangkat dadi kuli bangunan yang ndonga ngaten. Tak takon sebelah kiri, assalamualaikum Bu bapake bapake mriki lek nimbali bapake bapane napa upake poe wong lanang ora padha ketok ya. Soleh tak. Oh, sebelah mriko ada segerombolan bapak-bapak lanang. Soale niki sing kesorot sing wedok-wedok sing ayu-ayune celake lan cewek celurit Madura. Sing gincuane kandele kiwak lohan. Sing baju muslimate seminggu ganti ping 7. Delok wong lanang kok ya kelewus ireng kabeh. Saya mau bertakon, kalau di desa Kori khususnya kecamatan Sawo one dobel Sawo ya Sawo mergo one dobel. Kuli bangunan, tukang bangunan sedinten niku bayarane pinten, Pak? Sing ngapal malah ibuke. Ketara niki. Sing kerja sing lanang yang menghabiskan sing wedok. Pantesan tak delok niki wajah-wajah penuh dengan aura skincare. Krim pagi dan krim malam wis ketara panci. Ora apa-apa Bu, muga-muga ayune dadosaken sholihah. Tukang sedinten bayarane pinten teng Sawo? 100 niku kuline apa tukange? Kuline 100. Tukange pinten? 150. Oke. Berarti secara fikih halul misli
pengadatan wong nyambut gawe dadi kuli bayarane 150 kanggo tukange berangkat jam berapa? Jam 7 mulai kerja jam ki mangkat kerjane jam itu mulai kerjane 7:30 rampung selesai kerja jam 5 apa jam 4? Jam 4 ono medangan wonten medangan ki apa ya ngopi pagi sampai siang jam 10 makan siang jam 12 medangan ngopi sore jam 3 selesai jam 4 ono udude ono rokoke Masya Allah rejeh tenan dadi kuli ning gone Ponorogo. Berarti orang yang mempekerjakan kuli secara fikih ya kedah nderek halul misli pengadatane wong mempekerjakan orang mulai kerja 7:30 selesai jam 4 medangan pagi jam 10 makan siang jam 12 medangan sore jam 3 njur plus rokok sak udut-udude. Berarti nek ana ning gone Ponorogo wong mempekerjakan kuli atau tukang bayarane 100 utawi 150 kok ora nono medangan ora nono daharan nyalai halul misli nyalai pengadatan dan termasuk mempekerjakan kanthi dolim wong kudune pengadatane ana medangan ana rokoke sekondure yang bekerja pun harus sesuai halul misli. Niki cerita sepele, tapi untuk menuju Indonesia ingkang makmur, nggak hanya dari pejabatnya, kita mulai dari masyarakat kecil, tukange, kuline, wong bayarane 150 berarti wis full rokok, yo medangan plus daharan, maka kerjane harus profesional. Jangan sampai wis bayarane 150, ono medangan yo ono rokoke sekalian, yo plus dahar siang, kok ternyata nyolong waktu dumeh kerja nanggone tanggane dhewe tapi mangkate kerja males-malesan mulai kerja jam 8 nyekel cetok mawon dadak karo udut kelalar keleler ora mulai ana wong kene ngono kuwi mangkat wonge pecise warna napa pecise kok ireng kabeh. Pak Camat ora selamat ning ngene iki carane pecise yo ireng. Wis nyolong wektu, nyolong balung. Napa niku kerja nyolong balung? Lah wong nganggo angkong, nganggo troli, nganggo gerobak, nggawa gendeng iso kuat 35, dheweke mung nggawa 15. Nggawa wadukan semen kuat 2 ember sing liyane dhek mung nggawa sember isine setengah. Wis sikile karo digeret. Niku namanya nyolong balung. Dari mulai pekerja yang paling asor derajate kuli, paling bawah, paling dasar nyambut gawe dadi tukang mon seneng nyolongan. Pantes mau nek tang Indonesia dadi lurah kudune mangkat jam 8 malah mangkate 9:30 dadak medang sik nanggone bojo nom. Lurah kono tuh lurah kene tenang Bu Lurah. Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Oh 2 periode ya Allah. Dari kalem-kalemnya, dari kuru-kurunya. Kayak 2 periode Pak Lurah belum balik modal. Nanti sabar Pak Lurah. Yang jadi kuli aja nyolong waktu, yang jadi pejabat ya aja nyolong balung. Kudune jam 12 istirahat ya nemung ning kantor, kok malah jalan-jalan ning mall karo pacar baru. Iki kan sing diwastani jadi pejabat niku pekerjaan halal. Dadi kuli ya pekerjaan halal, tapi kok nek nyolong waktu, nyolong balung berarti niki nyalai halul misli pekerjaan halal tapi yang didapat rezekinya ketetepan barang syubhat halal ora haram ya ora jadi kuli pancen halal dadi tukang lek kerja cetha tapi karena nyolong balung nyolong tenaga nyolong waktu sing akhire
sing duwe pekerjaan merasa dirugikan. Arep ditegur tanggane dhewe, ora ditegur kitanya yang rugi. Mergo nyolong waktu, nyolong balung harusnya 4 bulan pun selesai bangunane, tapi karena nyolong balung nyolong waktu akhirnya jadi 6 bulan mangkrak pekerjaane. Mung sekedar kuli Panji. Tapi mari kita metu saka ngomah, kita ngamalkan Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Pak Camat, tak polisi ngapalaken. Wong sing dadi polisi anggar menteng kelek ning tengah giling, hati-hati malaikat saben detik mentelengi. Pak Kapolsek, hari ini baloknya masih 2. Oh, pun 3. Ngapunten rada tebih Pak AKP. Mangke kondur ora nganggo balok-balokan meneh. Langsung kompol. Komandan polisi. Aja mung pangkate naik tapi dingamalkan apa malih Tri Brata. Kami polisi Indonesia. 1. Berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Ingin tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Dadi camat, aja camat comot, dadi polisi, ngati-hati, dadi tentara, ingat dunia sementara. Tinggalkan ayah, tinggalkan ibu. Izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu. Serbu tidak kembali pulang. Sebelum kita yang menang, walau mayat terdampar di medan perang, untuk bangsa akulah berjuang. Lagu aslinya begitu. Betul Pak Tentara? Tepuk tangan dulu dong. Jangankan Tri Brata, Sabta Marga kula hafal Pak. Tapi eman-eman Pak Daramil sak tak irit-irit kok esok meneh ke lurah arep ngundang kula. Tak irit-irit. Maka yang jadi tentara, jadi polisi, jadi pejabat sampai rakyat kalangan biasa keluar rumah ndonga wa arinal batila batila warzuqna tinabah, lan tunjukkanlah kepada kami bahwa barang batil niku ora kena dilakoni. Saya ngomong begini karena 80 tahun Indonesia merdeka, nyatane kata pejabat semena-mena karo masyarakate. Ngertos niku barang haram tapi diterjang. Sebab nopo? Dia punya jabatan tapi dia tidak untuk menguasai diri, menghindarkan diri dari perbuatan batil. Ngertos niku barang haram, ngertos niku barang batil, tapi diri mboten nonton doyo untuk mengeduhkan. Mengeduhkan ki apa bahasane iki? Saking serius kula dadi mengeduhkan. Mula sing akhirnya karena banyak orang yang berpolitik punya jabatan tapi nggak punya ngilmu ulama, ora caket karo kiai, mboten ngertos ilmu dasare beragama, sing akhirnya ketika jadi pejabat dia tidak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo sak piturute, malah lek ndonga Allahumma lakasun wabika amantu. Udah jadi pejabat dongane buka poso, akhirnya kabeh diplok. Aspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikrikiti, kadal diuntal, pertamak ditenggak, timah doyan. Malah jenengan ngeproki ana wong korupsi kok dikeproki. Mula inilah kena apa? Dimulai dari mensyukuri nikmat kemerdekaan dengan kita ngaji. Saya pun hari ini datang sesuai jatah jame kula. Makanya niki kepanggih kali Pak Polisi,
patroli tenggene ngajeng pom bensin niku kula jam 8:30 karena memang jatah saya naik niku jam 09.00 atau 11:30. Maka sebelum 11:30 kula nggih pun dugi teng mriki, bukan geragas mangas ki ora. Nanging saya belajar untuk tidak mangan balung karo mangan wektu mangan nyolong. Kula kenapa? Kula jenengan hari ini ngaji sampai jam 2 subuh. Sebelum saya lanjut niki bab sing serius, saya menerima titipan amanah dari panitia Jamaah Legok Dukuh Kori Kidul. Sekedap dari izin saya menyampaikan amanah dari panitia. Mumpuni kaya surat cinta. Sing gawe surat mesti ketua panitia. Misti. Di mana engkau Pak Misti? Oh, lagi ngurusi snack ora apa-apa. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni nih. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah dari kami keluarga besar Jamaah Legok Dukuh Kori Kidul yang semuanya ikut urun dungo, urun duit, urun tenaga, urun pikiran dan seluruh para agnia dermawan donatur. Sound system, duit, arto, tenaga dan sak piturute, dan kami telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni untuk ngaji bersama warga Kori Kidul, Kelurahan Kori, khususnya Jamaah Legok. Sudah kami tunggu sejak 2,5 tahun. Dari mulai tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran sampai meteng meneh, yo pantes nunggune 2,5 tahun. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, nah kira asli basa Legok niki, bahasane Pak Misti. Dalam rangka untuk merewangi kemaslahatan Masjid Miftahul Jannah Legok Kori Kidul, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados ngaten, cuma kebablasan nggone maca. Bu Poe oi kaya ngajak padu oleh oi barang. Jenengan rawuh teng mriki diajak sedekah, diajak infak sesarengan kinten-kinten ikhlas napa mboten? Saestu napa gembol arto? Matur nuwun niki para suami yang soleh karena wis nyangoni istrinya untuk berngaji barang. Ayo tepuk tangan sih ora apa-apa. Matur nuwun diajak sedekah tapi mangke konsep sedakonya Mas Tato Tum. Saya ulang, Mas Tato Tum, sesuai kemampuan. Sedekah niku sae, tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih lek sedekah ya umume wong sugih. Gelange selengan nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan budel. Mosok kok sedekah 2.000. Kan isin karo wudele. 2.000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit munine tapi Mas Tato Tum sesuai kemampuan. Monggo Ibu DPR persiapan dana aspirasinya rada lumayan. Bulurah bengkoke ora sedekah ya kebangetan. Pak Camat nggak sedekah nggak apa-apa Pak Camat. Saya tahu kok gaji camat itu kan kalau 1 bulan 7 juta ya Pak Camat ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Lah kalau Pak Kapolsek ora sedekah ya kebangetan. Wong wingi kan nembe operasi candi napa nggih? Pinten-pinten dinten ya mesti ulih kabeh. Maafkan aku ya Kapolsek, aku jadi nggak enak. Pak Kapolsek bawa pistol apa enggak?
Oh tidak, aman. Maaf ya Pak Kapolsek, kalau Pak Tentara, Pak Tentara nggih mboten sedekah nggih mboten napa-napa Pak Tentara. Saya tahu jangankan mobil, dekoramil, motor saja setunggal gini Pak Babinsa nggih rebutan Pak Ndaramil barang ora sedekah ora apa-apa Pak Ndaramil. Pak Lurah monggo ngrogo sak kathok, ibu-ibu jenengan ngrogo sak dompet. Orang ngasta dompet. Sing orang ngasta dompet utang sik karo sebelahe. Sesuk gampang sarutangi. Bu panitia ya persiapan ngrogo sak dompet. Panitia sudah persiapan kotak infak panitia. Oh, kotak infak ini ku badhe diputeraken apa sedakonya buat tahun depan? Oh, diputerke sakniki. Oh nggih, berarti panitia harusnya persiapan dari tadi kan saya sudah nyentil. Nggih, badhe pakai kotak infak napa terus pundi niki? Mamas Misdi. Ketua panitia Mamas Misdi. Ini saleh kula nampi titipan amanah wau saking panitia. Leres nggih, Bu panitia nggih. Ternyata niki badhe diadaraken sedekah infak. Oh nggih nika Karang Taruna. Mergo nggene ngaji ngendikane sampai jam 2 subuh jadi panitia masih leha-leha berdiam-diam ria teng wingking. Oh ya niki berarti saking Karang Taruna. Oh ya Mbak, naik satu teng mriki kotak infaknya. Monggo naik satu kotak infake. Gerakane niki supaya ngantuke ngaji niki wektale entuk rabi entuk kathah. Monggo kotak infak dimulai dulu dari saya. Ini yang baju hitam asisten saya. Walaupun asistennya nyong sing nyemplungake duite, tapi kan duite nyong. Tak paringi pirsa bener salah paham. Monggo kotak infake minggat teng panggung, ibu-ibu bapak-bapak persiapan. Bapake ngrogo sak kathok, Pak. Sarungan berarti ora kathokan. Salah apa rogo-rogo silakan. Monggo diringi An-Najah saking Trenggalek yang bajunya kostumnya sama hari ini merah seperti tengu. Diringi kali sholawatan sedekah dinten menika kangge kemaslahatan Miftahul Jannah masjid wonten ing gene Kori Kidul. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sepisan malih la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji, maslahat tangga aja nganti lali. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji, maslahat masjid aja nganti lali. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah
iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapak bojo sae anggen dadi conto la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wajib sepisan malih la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sodakonya tetap keliling, ngaose dipun lanjut kangge efisien wekdal. In ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen sae. Kok ora amin? Terlambat. Ulang jenengan jawabe ya ngono passworde. Ulang in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen sae. Allahumma. Sing nandur sae kadang-kadang panene mawon boten patoso sae. Lah kok ana wong sengaja nandur awon ngarep-arep panen sae, niku konyol namanya. Jenenge nandur niku ya mesti ngunduh, nanging kita lahir ke dunia dalam keadaan yang baik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, keadaan yang paling sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan yang sae juga. Maka ya sak nandur-nandure barang sing sae. Lah kok malah ana wong sengaja nandur barang awon, padahal sing nandur sae mawon kadang-kadang panene ora patoso sae. Bukti nyata nandur pari wis dileni banyu, dilemeni, disemprot sampai diparingi vitamin, ya diwatun sak piturute mawon esi digrumut wer. Nah ngono aku ngucap wer jenengan reng. Ulang. Sing nandur sae monesi digrumut wer, dipangantik, diserang man. Mosok kok ana wong sengaja nandur awon malah kepingin panen sing apik. Amangka Gusti Allah paring pirsa in ahsantum li anfusikum, jenengan nandur apik bakal panen apik. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak berbentuk arta, tapi digantos kali Allah dengan bentuk badane sehat, sehate wal afiyah, putra-putri soleh-solehah, dijauhkan dari wabah musibah, usahane lancar, karirnya bagus, enteng lampahi ibadah. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rizki kang boten manfaat barokah. Allahumma. Allahumma. Ya kon ngaji ya kon sedekah, sebab rukune wong ngaji wonten 3. Sepisan santri, kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Mula pantes menawi putrane ngaos ngaji, wong tuane ken bayari. Pak Lurah, masih ada Pak Lurah di sana? Oh iya, kula badhe bertakon Pak Lurah. Mriki wonten tlatah desa Kori, wonten TPQ napa mboten Pak Lurah? Nyong takon lurahe. Ora usah melu ikut campur, melu bayari ora. Tapi melu urunan. Ya Allah, melu urunan. Ya Allah, dados niki judule kula kiai urunan. Masake tenan ya, moga-moga sing barokah. Allahumma. Pak Lurah, Kori wonten TPQ? Oh, wonten. Sebelah pundi TPQ-ne Pak Lurah?
Oh, sebelah mriko wonten, sebelah mriko nggih wonten. Nggih, kuburane sebelah pundi? Ya aku kan mung takon, maksudnya takon TPK terus takon kuburan, artinya sebelum ketekanan pati putra putri kan sami ngaji, gitu maksudnya aku. Bu, putrane ngaji teng TPK jenengan wong tua ken bayar napa mboten? Pancen wis kudune. Mosok anak sekolah mon sakniki negeri niku pun berkurang siswa-siswine sebab wong tuane do milih anak sekolah teng swasta. Bayarane larang ora apa-apa. Sing penting pendidikannya berkualitas mengikuti zamannya. Tapi kok putra-putri ngaji wong tuane golek gratisan. Jajal tak takon. Poe. Bapak rokok sedinten pinten bungkus, Pak? 2 bungkus? Ya Allah kaya sepur. Putrane ngaji teng TPK wong tua sebulan kan bayar pinten, Bu? 5.000. Ya Allah. Paling murah saniki rokok merek napa, Pak? Dalam warung kopi, mereknya warung kopi. Oh, aku nembe krungu kuwi. Wong udut kak sak warung-warunge dudut kabeh. Oh, mereknya namanya warung kopi. Sebungkus regine pinten? 12 apa 10? 12.000 ping 2 bungkus sedina berarti 24.000 ping 30 dina selen. Ya Allah. 700.000 lebih sak bulan rokok etok. Aja gugupen. Tekan isor terus tak-tok. Kuwi paling murah rokok warkop. Sebungkus 12.000 sak bulan 700.000 lebih. Putrane ngaji tenggene TPK sebulan kon bayar 5.000 kok nunggake 6 bulan. Pantesan iku Pak Kiai Imam Nawawi sarung siji-sijine tok ngelinting. Ngeper mentul-mentul kayak sak beker motor. Banget yang ora dede tuku sarung. Kula maaf, kenapa kok putrane ngaji wong tuane biayani lho niku rukune wong ngaji. Mula nek putra-putre wis ngaos gelem ngaji, wong tuane nderek nirakati, khususnya ibu-ibu niki. Putrane sekolah, ngejar cita-cita, putrane mondok, ibuke nirakati. Dina laire anak dipuasani. Jadi seorang ibu istri, ibu rumah tangga sing seneng poso sunah. Semangan baik. Sing lagi ngunyah langsung mingkem. Ya ora apa-apa ngunyah mawon. Lagi ngunyah langsung mingkem ya Allah. Kasih tau ngunyah mawon ora apa-apa. Jadi seorang ibu niku seneng muasani anak, dina laire anak dipuasani, cara Cilacap puasa weton. Cara mriki napa? Sami senenge madan-madani. Poso weton dina laire anak dipuasani supados napa anak lek sekolah ngilmune manfaat teng sekolah ya pinter teng pondok ya kerasan dipuasani mergo ibuke nirakati karena doa seorang ibu tembus langit pitu kok direwangi puasa dina laire niku mustajabah doa seorang ibu sing isor wit gedang batin ya Allah ya Rahman mumpuni pancen tukang ceramah asal ngomong kepenak bisane kula dereng nguasani dina laire anake kula yang anake kula 12 ya masa dina-dina dipuasani anake kula jumlahe 12 dadi wong kabeh langka sing dadi jembek. Angger ben wulane poso 12 dina.
tambahan puasa ayamul bid lah bojone kula kebagian apa? Nirakati poso seorang istri seorang ibu rumah tangga dereng kuat, maka solusi yang kedua putrane ditirakati kanthi sedekah. Kanthi napa? Sedekah. Tindak ning masjid nyangking duit 5.000 cemplungke teng kotak infak bono sing weruh boran sing weruh niku. Kali ndonga ya Allah lantaran sedekah niki mugi-mugi bojone kula kerjane kepenak nyambut gawene sehat waras selamat ora kepincut bokonge bojone tangga. Ketemu karo cah yatim aja mung bulan Muharram. Paring gone cah yatim 2 minggu sepisan mboten napa-napa nyangking duit 20.000. Kerono nduk 20.000 kanggo sangu sekolah. Senajan 20.000 ning diniati ya Allah lantaran sedekah karo anak yatim, anake kok teng sekolah ngajine kepenak, sekolahe pinter, kerasan, ora penyakitan, ora sakit-sakitan, iso ilmune manfaat disedekahi. Duit ora duwe, poso ora kuat, isone tirakat nopo? Tirakat doa. Solusi yang ketiga. Setiap lebar salat maghrib bablasaken tekan isya. Aja lebar salat maghrib langsung minggat. Syukur iso dijaga wudhunya sampai tekan isya. Kangge napa? Hadiah Fatihah ping 40 sebut namanya binti sinten putrane, hadiah Fatihah ping 40 anak papat yo 40 jian ping papat orang nana setengah jam niku amin paling seprapat jam Fatihah ping 40 ora kuat ping 7 ora sanggup ping 3 ora kober ping sepisan ora mampu ya karep-karepmu anak-anakmu. Iya masa kok anake piyambak nganti poso mon diparingi solusi sedekah. Sedekah rada duit nganti diparingi solusi donga. Ya masa mung hadiah Fatihah ping 40 kaya eman-eman. Malah syukur nek anak kok diparingi istimewa nakal angel omong-omongane 40 jine ditambah didobel. Fatihah ditambahi kangge putrane. Soale napa? Zaman sakniki njaga anak niku susah. Gitu, Bu. Jenengan sing pun kagungan putra kan nembe rabi 1,5 tahun. Nek rabi 1,5 tahun niku entute tesi mambu nanas. Entut mambune nanas gara-gara napa sih pengantin anyar beda karo pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Sing jenengan bodolan pengantin putrane wis 7, 3, 12 sak piturute. Njogo anak zaman sakniki susah-susah gampang. Sampai Allah maringi pirsa al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Anak niku perhiasan. Pantes mawon njogo anak lanang, njogo anak zaman sakniki susah luar biasa sebab anak boten saged request kali Gusti Allah kepingin dilahirkan dari rahimnya siapa? Wong tua pun boten saged maksa karo Allah kepingin duwe anak sing model kaya apa? Sebi menawi anak saged request karo Allah bisa lahir dari rahimnya siapa? Mungkin anak-anak seluruh Indonesia kepingin lahir saking rahimnya Nagita Slavina Karafi Ahmad. Orang mami data kerja lahir wis kejatah warisan alhamdulillah. Kalau tak orang tua sakit maksa karya Allah kepingin deh anak sing model kaya apa mungkin 83% bapak ibu tenggone dukuh kori kidul kepingin duwe anak sing model kaya mumpuni iso ngaji pinter camah lan pinter golek ngilmu golek duit. Emangnya gue wanita apaan? Ngarep dewe banter salah. Mula karena ternyata anak boten saged request Allah, boten saged maksa Allah, ning bisa diusahakan dengan cara pendidikan yang terbaik. Kanthi wau kula matur, kenapa nyambut gawe harus sesuai dengan halul misli pengadatan yang ada di satu daerah. Contoh katakan cara basa tenggene pemerintah Indonesia UMR karena supaya hasil yang kita dapat pekerjaannya halal yang didapat pun tidak ketetepan barang syubhat barang sing bersih tenanan
Karena apa yang kita makan, apa yang kita konsumsi niku mempengaruhi gerak aktivitas. Kalau tak tanglet karo sing ngarep sing ungu, karo coklat-coklat yang cocok dan memikat. Assalamualaikum. Bu, putrane mondok teng pesantren, sae napa mboten? Sae, anak ngaji niku sae. Tapi kok tiang sepuh antuken biayani putrane ngaji teng pondok dari hasil mindai patroke tangga, dari hasil ngerolasno duit, dari hasil judi slot menang togel. Maka walaupun putrane ngaji niku sae tapi dibiayani barang haram niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudhunya sah napa mboten? Mula pantes ndidik anak zaman sakniki ora kaya mbiyen. Wong biyen nyambut gawe niku apa anane? Dadi petani ya petani sing jujur. Lah hari ini ketetepan barang sing werna-werna maka pantes maaf nun sewu sakniki didik anak susah luar biasa. Nek biyen didik anak niku mung disentak tok manut lare jaman biyen. Aja ngono kuwi. Bocah langsung dandani marene ora mungkin gawe awon malih. Hari ini kok anak disentak, kata psikolog nggak boleh. Anak disentak mentalnya terguncang, jiwanya terganggu, psikisnya terancam. Padahal mau disentak, aja ngono kuwi. Bocah ndak. Ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Biyen didik anak gampang, Nduk. Kowe ngaji sekolah sing pinter ya. Bapakmu iki lek kerja dina-dina sampe adol sawah mergo nggo mbiayani kowe kuliah. Sesuk nek awakmu gede, sukses, iso nulung karo adik-adikmu. Biyen dirungokke set, oh berarti tandane aku ki lek sekolah ki beruntung. Tangga teparo ora ana sing sekolah, aku kuliah dhewean yo. Sesuk muga-muga aku iso gemati karo wong iso nulung adik-adikku. Wong biyen ngono pikirane. Hari ini ketika ada orang tua ngucap, "Wala Nduk, kowe sekolah kare mikir ngilmu." Ben bapakmu sing dadi kuli sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegara dus keringet banting tulang setengah mati nggo gedhekno kowe nyenangke kowe. Kowe ngaji sekolah mung kare mikir ngilmu, ben bapak sing biayani. Anake jawab, "Ih, itu kan emang udah kewajiban orang tua, Ayah." Arep diwenyet anake dhewe. Dilebokke meneh wis expired. Kegeden dase. Memang Sayyidina Ali karramallahu wajhah ngendikaaken didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Maka kula mundut malih pangandikane Allah yarham al-mahfulah Mbah Kiai Khudori Tegalrejo Magelang bahwa zaman maju ora usah nuntut warna-warna, cukup dadi wong sing slamet niku bejo. Halo. Halo. Ora usah muluk-muluk cita-citane kepingin dadi napa zaman kados niki. Mung cukup dadi wong sing slamet niku bejo. Anak ora usah dituntut harus ranking siji. Asal anak gelem ngaji niku pun slamet. Anak kok gelem sekolah manut, ora tawuran, ora seks bebas, ora game online, pun selamat dua anak model ngaten niku zaman saniki. Semanten ugi bapak-bapak ora usah nuntut wong wedok hari ini harus solihah, harus ini, harus itu, sing penting duwe bojo, ora geol-geol ning TikTok. Sayang karo keluarga niku pun cukup, Pak. Kadang-kadang bapak-bapak zaman seniki ya ora ngilo, ora ngaca, ora bercermin, kepingin duwe istri solehah, sing lanang dina-dina ning pos kamling, karo nyekel kartu ceki karo remi, ya nyekel kitab tapi kan kitab toret sing ditata karo digeret, munine teplek, kasut, teplek, bedor. Teplek, kenci, apa? Yuk apal.
kiai dilawan. Kiai kudu pinter cerita, ora pinter cerita ora payu, Pak. Lo Jawa Tengah nganti tekan Jawa Timur tekan kene, ini mergo ngapalkan kenci niku. Lu kepingin di bojo soleha kok, sing lanang sholat Jumat, arang-arang, maca Quran, babar blas, nyambut gawe males-malesan kok nuntut bojo wedok sing ayu soleha, bening putih langsing glowing, ya rono bojo robihun. Sing lanang ora gelem kerja males-malesan kok nuntut bojo wedok sing putih ayu menengan pinter masak. Ya rono bojo karo mejikom. Putih pinter masak, menengan, meneng-meneng mateng malah. Semanten ugi wong wedok hari ini ora usah nuntut wong lanang kudu ganteng kaya camat sawo. Oh, ya ora usah. Harus berpangkat kaya Pak Kapolsek ya ora usah, kaya ganteng Pak Tentara ora usah. Nuntut wong lanang harus berbengkok sawah kaya Pak Lurah ya ora usah. Hari ini di bojo lanang Bu cukup salat 5 waktune jangkep karo wong wedok ora plak-plek pun cukup di bojo lanang model ngono. Ora justru hari ini di bojo lanang kok ganteng sithik nyekel duit lah metu omah tuk mis. Tak ulang sepisan meneh. Oh, zaman saniki wong lanang ganteng sithik nyekel duit metu omah tuk mis. Tuk mis. Mula wong tua ora usah nuntut anak harus seperti apa. Zaman akhir kados niki duwe anak gelem ngaji tok niku pun slamet, pun bejo zaman ngeten niki. Soale napa? Banyak orang tua milenial. Saya ini sudah disebut orang tua milenial. Milenial itu adalah orang yang kelahiran tahun 90-an. Saya kelahiran 95. Jadi saya termasuk kelahiran tahun 90-an. 95 niki generasi milenial. Yang kelahiran tahun 2000 namanya Gen Z. Menawi yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Yang kelahiran tahun swidak, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Gen artefak. Mula pantes mawon nek Gen Purbakala kok hidup di tahun 2025, amangka harus menyesuaikan. Nek zaman biyen didik anak kok putrane ngaji, wong tuwa zaman biyen generasi Purbakala sowan rumiyin kali guru kali Pak Kiai, malah karo nyangking gula kopi teh. Mboten nyogok tapi akot pasrahan karo guru. Kiai, Pak Guru, niki yogane kula. Kula sing meteng, kula sing lairaken, kula sing gedhekaken, kula sing biayani, kula sing rumati, tapi anak saya sekolahkan. Sudah jadi anak didiknya panjenengan kok anake kula teng sekolah nyalai aturan tabok mawon. Ora hormat karo gurune selentik mawon. Karena prinsip saya kalau anak saya di sekolah mampu hormat kali Pak Guru, tandane kula lek dadi wong tua wis sukses didik anak kula. Zaman biyen ngaten. Dan ketika anaknya di sekolah betul-betul nyalai aturan, diselentik, ditabok karo gurune, tekan ngomah kok anak laporan karo wong tuane, ora mungkin orang tua zaman purbakala niku wau belani anak niku mboten mungkin, malah nambahi pantes ditabok kowe. Bisa meneh nakal kowe ya? Laporke karo gurune, ora mareni kowe ya? Ya ora mareni kowe. Ngono nek zaman biyen. Jadi anak segan karo wong tuane ya hormat karo gurune karena tegasnya orang tua zaman purbakala. Lho zaman saniki ora usah jenengan mengharapkan hal itu. Wong wingi teng Kabupaten Demak Jawa Tengah seorang guru dituntut 25 juta hanya gara-gara mendisiplinkan anak didiknya ngaji ora bener mung diselentik wong tuane ora trimo. Kenapa bisa terjadi hal demikian? Orang tua zaman sekarang menyekolahkan anak, menitipkan anak ngaji, ngertine mung bayar. Sehingga ketika ngertine mung bayar, bayare larang ya anak kudu pinter. Bareng anake bodoh sing disalahke gurune, tapi nek anake pinter, orang tuanya dengan bangga ngucap, "Sopo dhisik wong tuane."
merasa anak bahwa bisa bayar sekolah, merasa anak niku wong tuane iso bayar guru, akhirnya anak teng sekolah semena-mena. Akhirnya teng sekolah nyalai aturan, didisiplinkan dengan cara diselentik karo gurune, tekan ngomah anak laporan karo wong tuane, sing ora trimo wong tuane langsung bikin berkas laporan tenggene kepolisian, besok paginya gurune wis ning jero kerangkeng. Emang pun beda zamane. Sampai-sampai ketika anak zaman saniki delingaken walando, kowe sekolah mung kare mikir ilmu. Biyen bapakmu sekolah ya ora nganggo seragam. Seragam trimo lungsuran. Ora sepatuan malah sikil dibuntel kresek. Mlaku berkilo-kilo anak langsung jawab, "Pak, duren-duren, roti-roti, biyen yo biyen saiki yo." Ora diwenyet anake dhewe, lepok nemane gegeden ndase. Bingung wong tua zaman saniki didik anak. Maka ibu rumah tangga hari ini nambahi tugas. Nopo nambahi tugas? Karena orang tua milenial yeniku sing seumurane kula banyak yang beransumsi tenggene media sosial. Saya tidak akan menitipkan anak saya di pondok pesantren walaupun saya dulu adalah anak dari pesantren. Akhirnya orang bertanya, kenapa ada ustadz yang begini, ada pak kiai yang begini? Padahal nun sewu niku kan hanya oknum. Halo? Halo? Niku hanya oknum. Jangankan ada oknum ustadz, wingi niki teng Thailand. Thailand niku sebelah Kori ngidul sithik. Jenengan diparingi ngertos ku yo ngeyel jenengan iki. Teng Thailand ada 9 oknum biksu. Apa Bu? Kok biskuit biksu? Biksu niku dengan atributnya tidak beristri. Dalam rangka apa? Meninggalkan sifat duniawi. Atributnya jangankan pakai baju, rambut nembe tukul setunggal langsung pangkas, meninggalkan sifat duniawi. Kita bersyukur tenggene agama Islam. Sing penting nutup aurat, kita berpakaian menurut syariat. Lah biksu niku pakaiane dina-dina nganggo klambi ihram. Biksu klambine ihram. Kita ihram niku kan nek lagi tawaf tenggene Ka'bah. Umroh 35 yuta, haji 70 yuta, nembe saged nglakoni tawaf tenggene Ka'bah. Kita pakai baju ihram ketika tawaf, biksu malah dina-dina nganggo klambi ihram. Cuma kita warnanya putih, biksu warnanya oranye. Terus niku biksu niku klambi ihram rasa jeruk. Lah biksu niku sampai pakaiannya saja pakai baju ihram, meninggalkan sifat duniawi. Tapi kemarin 9 oknum biksu di Thailand diidentifikasi melakukan tindak asusila dengan cara nun sewu nyewa wanita nakal. Dan tanpa sepengetahuan 9 biksu niki wanita nakal menyimpan kamera tersembunyi. Dan selama niku wanita nakal melakukan anu dengan 9 biksu dan dirangkum dalam satu video, dan dari video niki nggih alat senjata moroti 9 biksu dengan ucapan, "Saya punya video niki, nek sampean tidak memberikan uang yang sebesar saya minta, maka video niki akan saya sebarluaskan ke media sosial." Akhirnya 9 oknum biksu niku merasa takut mbok sampai mencidrai nama Buddha, sing akhirnya memberikan uang yang diminta oleh wanita nakal niku. Sampai polisi Thailand sedang menyelidiki ngono nek dereng ngombe susu ngaten niku pancen Bu. Menyelidiki kejadian kasus niki, si wanita nakal sudah mendapatkan hampir 20 miliar rupiah nawi dirupiahkan, sehingga ramai kasusnya. Tapi kan niku oknum, agama apapun ya saya, budaya agamanya saya, tapi ada oknum umatnya yang bertindak seperti itu. Kemudian di Islam ada ustadz abal-abal melakukan nun sewu naudzubillah min dzalik, pelecehan seksual dan sak piturute, tapi kan bukan setiap ustadz. Maka ketika jenengan ngertos ada oknum ustadz yang bertindak menyimpang, maka jangan benci pondok pesantrennya. Tapi justru kita harus gandulan waton balik tenggene taklimul muta'alim.
Gini ku tenggene taklimul muta'alim dijelaskan kalau orang tua hendak menitipkan anaknya di pondok pesantren, maka orang tua punya hak prerogatif untuk memilih pesantren mana yang terbaik untuk anaknya. Bahkan estimasi waktu paling sebentar 2 bulan untuk memikirkan secara matang. Niki pesantren A, pengasuhnya putrane Kiai sinten, lulusan pondok mana, dewan asatid ustadzanya lulusan pondok pundi, lajeng pesantren putra pesantren putri dipisah napa mboten, peraturannya bagaimana, lajeng di bawah Kementerian Agama sah menurut pemerintah atau tidak. Itu hak orang tua untuk bertakon seperti itu. Bu Sarkinah, soale nek anak orang ngaji, anak podok liwat dalane, maka ketika ada oknum ustadz yang menyimpang, jangan benci pondok pesantrennya, justru kita balik karo gandulan waton soalin didik anak zaman saniki. Saya sampaikan, jangankan di tempat asing, jangankan di luar rumah, di lingkungan keluarga sendiri saja anak-anak niku sudah tidak aman. Ini teng Depok Jawa Barat, anu niki ngajinya sampai jam 2 subuh kan? Ya mau takon rok aku. Di Depok Jawa Barat ada anak kelas 4 SD, maaf nun sewu, melakukan tindak asusila pelecehan seksual kepada adik kelasnya kelas 2 SD. Dan ternyata tidak hanya tindak asusila pelecehan saja, tapi juga ada penyimpangan. Gini ku jebule yang kelas 4 SD pelakune lanang, korbannya kelas 2 SD juga lanang. Terus anak lanang karo anak lanang melakukan tindak asusila. Dan jebule ono dedengkote ngapunten teng Kabupaten Bogor Jawa Barat, teng Puncak Bogor Nun Sewu, ada satu ruangan ditemukan pesta seks. Gini ku 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Oh ya ho. 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Sing salah apane to? Tapi 200 orang bapak-bapak lanang kabeh itu melakukan hubungan intim ning podo-podo karo lanange. Jadi lanang karo lanang wong 200 melakukan anu, berarti kan pentung-pentungan. Jenengan goyo jadi bayangke. Dan ternyata niku 200 orang bapak-bapak terdiri dari umur 53 tahun sampai yang paling muda 19 tahun mahasiswa. Yang sudah punya buku nikah, ternyata di rumahnya punya istri. Istrinya yo wedok. Kita di Indonesia niki walaupun masih negara berkembang, kita alhamdulillah masih punya pakune bumi. Sinten niku para ulama. Dan pemerintah kita alhamdulillah masih dekat dengan para ulama, tidak mengesahkan hubungan sesama jenis. Atau negara maju, suami istri, suaminya lanang, istrinya lanang. Kula mangkene iki matur ning omah ki wong 200 bapak-bapak lanang niku kabeh. Di rumah ya punya istri, istrinya ya wedok. Yo duwe anak, yo bekerja seperti orang normal. Tapi hari ini ternyata wong wedok tugasnya tambah, ayune aja mangkat kondangan rok. Mangkat kondangan celakan lansip celurit Madura gincuan kandele kewak lohan, kok ning omahe brot-brot rewat-rewat mambure gas LPG. Sakniki istri ibu rumah tangga tugasnya tambah, ora mawi dijaluki malah nawani. Pisan. Yang kedua Bu, wong lanang niku ngapunten ingkang kathah, sing imane tipis zaman akhir akale dunjungkir. Wingi teng Denpasar Bali ada pemuda umurnya 21 tahun nggagahi sapi 12. Sapi ditumpaki, Pak. Jebul zaman saniki wong lanang nek sing ora duwe iman weruh bolongan nafsu. Na'udzubillahi min. Lah kok malah ngapunten jogedan ning karnavalan nganggo rok mini, rok seksi sing belekane mburi nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep,
Kolek jogetan pating petrotrok kan dadi SMS silite meletek separo. Secara tidak langsung kan ngerusak otaknya wong lanang. Weruh jane yo karo kemlecer ngile gitu. Ini karena mung liwat karnavalan mung delok rok akhirnya kebayang-bayang. Sing akhir ana wong wedok jilbaban mlaku seorang diri teng perjalanan, wong lanang merasa lebih kuat ketimbang wong wedok, akhirnya terjadilah tindak asusila. Memang berpakaian itu sesuai dengan hak hati masing-masing monggo, tapi ketika kok ana wong wedok nganggo klambi seronok nantang-nantang, maka niki sing dimaksud iso ngrusak iman gara-garane dadekno pikiran melayang-layang. Nauzubillahi min Wau sampun diendikaken kali para sesepuh dene niki jaman akhir kudu hati-hati. Jaman maju akeh wong lakune kliru nanti jam 2 subuh ninggalno tuntunan nuruti senenge ati karo manggut-manggut Pak Camat. Esuk nek wis naik jabatan kari nanggap mumpuni Pak Camat. Mula iku ngati-ati lan waspada. Glendung. Yo nyambut gawe. Mangke niki Bapak Kucung senajan suarane kula blero tapi niku kadose bawane niku lagune Akhinal Kiram Romo Ki Haji Ma'ruf Islamuddin Sragen Jawa Tengah sing nada cucak rawa sing apa ya Allahumma sholli wa sallim sing niku Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi daimatan bidawami mulkillahi. Ampun ketemu niku nute biasane nadane kula niku teng cis apa face to face, muka ketemu muka, face to face, iwak ketemu iwak, face to face, muka ketemu muka. Pun ketemu nih gue suarane kalau nadane. Karena tambah wengi suarane kadang Laura lanang ora wadon ora. Allahumma
An-Najah istirahat rini ibu ngrewangi aku. Pemimpin podo ilang. Kok ora nyambung kok malah ngop niki. Niki kan lanjutane lagune kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane. Kula direwangi gentenan jenengan mengikuti mburine. Ayo karya. Pemimpin podo ilang. Kok ilang akale iki piye ta? Ngene iki kok nantang ajene nganti jam 2 subuh. Ilang adile, ilang akale. Pemimpin podo ilang akale. Tapi bener sih. Bener niku. Umah dipajak, tanah dipajak, kendaraan mewah dipajak, sawah dipajak, sampai bojo ya dipajak, rekening nganggur ditarik, ono pajak urung dinikmati, pajak urung dinikmati, gaji urung dinikmati, pajaknya 250%. Sak piturute pantes nek jenengan jawab pemimpin podo ilang akale. Soale pemimpin saniki podo ilang akale malah pinter ngakal-ngakali masyarakate. Lagi ditepuk tangannya ora apa-apa. Mula tenggene kitab I'anatul Thalibin dijelasaken afdolul mukasabi az-zuraatu sautama-utamanya pekerjaan pertama jadi petani, yang kedua jadi kuli atau buruh, yang ketiga pedagang, dan pekerjaan paling utama tapi mentok nomor 4 adalah pejabat. Berarti pejabat nomor 4, petani nomor 1. Aku direwangi. Presiden nomor jangan kalian jawab 4 terus 1 kok angel. Presiden nomor, petani nomor, camat nomor, petani nomor, DPR nomor, petani nomor, polisi nomor, petani nomor, tentara nomor, petani nomor, lurah nomor. Maafkan aku ya lur, lurah nomor, petani nomor. Jadi petani keren apa keren? Tepuk tangan dulu buat petani Indonesia. Mula sing wong tuane dadi petani, jenengan yang jadi petani ataupun jadi buruh, sing semangat. Justru kula kalian jenengan karo Pak Jabat, Pak Camat, pejabat jabatane dhuwur kula jenengan menjadi petani. Walaupun sakniki lah jagung-jagung ya kadang sekilone murah. Jadi petani ya bingung, harus punya skill mengolah tanah. Rumah tanah tidak mudah, terkadang golek pupuk susah, malah didol payune. Jangan curhat karo kula. Kula mireng Pak Presiden Prabowo sedang mengusahakan supaya golek pupuk niku gampilan sakiturute. Nggih, mugi-mugi lek dadi pemimpin sing sae saged istiqomah Allahumma. Maka kulon jenengan dadi petani hari ini 80 tahun Indonesia merdeka, wis ora usah pikirane macem-macem, men pemerintah sing kalang kabut yono sing ngurusi, kita sing terpenting salate jangkep, keluargine adem ayem tentrem. Mudah-mudahan pemimpin kita dijauhkan dari sifat-sifat yang dolim. Allahumma. Allahumma. Setengah rolas, ya Allah. Kula munggah setengah 10 niki setengah rolas ngajine 2 jam guys. Jarang-jarang iki mau balik ceramah 2 jam ki. Kula niki berusaha semaksimal mungkin karena wau panitia ngersakake sampai jam 2 subuh. Iki sampai setengah rolas sampun cukup nggih Bu nggih. Dereng nanggap dhewe. Soalnya niki bagi-bagi tugas karena saking mriki kalau ngetesi pindah meleh. Hari ini kula matur nuwun sampun derek sowan silaturahmi wonten Kori Kidul khususnya wonten Ngelegok Menos.
Mboten, legok truk, mboten nonton menose. Ngelegok niki luar biasa, tepuk tangan dulu kangge panitia mantep. Saya harap tidak hanya pengajian hari ini tapi seterusnya kula panjenengan tetap saged murid-murid agama Islam. Niki wau pun dipimpin doa wau nggih. Berarti ora usah mawi kula mimpin doa margi kula saderma santri, tapi hari ini mudah-mudahan kita yang hadir ten mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kabarengan duri ingkang soleh-solehah, dijauhkan dari wabah musibah, lekok jadi warga masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Pun mahalul qiyam napa dereng? Dereng, badhe mahalul qiyam samangke. Monggo Bapak Ibu ampun kapurih kondur rumiyin tetep wonten ing panggenan kanthi sekeca amargi tesi badhe wonten mahalul qiyam lan ugi samangke mbok bilih wonten doa penutup saking Bapak Kyai Sumangga saking kula ingkang sepindah Rama Yai Mbah Yai matur nuwun sanget rawuhipun rasa amberkahi posan dinten menika. Bapak Lurah terima kasih telah mendukung kegiatan kami warga masyarakat wonten ing tlatah Legok Dukuh Kori Kidul. Pak Camat Pak Kapolsek pada Ramil matur nuwun sanget wakili saking Forkom Pincam Ibu DPR matur nuwun sanget lan sedaya para masayikh wonten ing tlatah Kori Kidul. Sedaya lepat yagi papunten ingkang kathah sak dibare mahalul qiyam mugi-mugi panjenengan kondur kanthi rahayu lajeng widadalir ing kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqasimul Awqat pembawa acara. Semoga shollu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam